Cuci sik kene sik. Nah, tak lutes iki. Loh, atas ta. Pas banget mangkel. Apa? Kita langsung ke kebun, guys, ngambil sayuran. Waduh. Kuwi anu apa iku? Dong waru ya. Kita ke kebun ngambil sayur. Oh, bayem. Kita ngambil sayuran bayem. Dan sing kene gak urip ya? Mati kok. Oh iya. Lah kuwi anu ke iki kakean apa iku? Sing subur iki ne. Walau debat lho, Mak. Bosok ora ngene iki, Mak? Ning ngisor. Oke, maksudnya mbul lemah mati ra? Maksudnya bosok ngono lho. Ora ya? Ini numbu buahnya satu nih. Cek. Kita ngambil sayur ke kebun, guys. Yang kita tanam setiap hari. Ternyata pada panen sayur. Wih, kok segede men ya? Cepet banget ya. Akhirnya dinone gede. Iku semewi. Ya. Lah, lho karemu timun nak ndul kuwi. Loh. Semenya tuh. Wis panen pira iki? 4. Yo ora diingil 4, 5, 6, 7. Lho lah wis sak rong pohon nih. 3 pohon kok. Iki serang metu dhewe iki tok-tok metune. Loh, cepet banget gede berarti ya. Berarti kene nandur akeh gak anu mak meladel lho, Mak. Iya. Tak tanduran akeh ngono ra? Go iki meh tuwek iki, nanti pe. Lumayan dol 1000. Paling 1000. Lah 1000 lumayan. Nek didol wong nek anu Ngegunting kok ngono kuwi. Ora tuku sayur kan, guys. wah iki cemen ning kene iki piye iki modele? Oke, kok kena nambah dhewe. Anu kok lho. Apa nih? Tuku ulang kuwi tok wae. Oh gak bakdo. Jane. Ki engko tokno wae. Engko kena dhewe, golek ngon dhewe. Wis tokno wae. Roti menu boleh anu lho. Nek boleh. Oh. Cang panjang sik ning isor pernah dapat. Kuwi iso gede neh ngono kuwi. Lah kuwi lho kacang panjang. Ini kayak begini aja setiap hari panen loh, ya. Panen sayur sendiri, tapi buat sayur sendiri, kacang sama ceme, geng. Tuh, tapi dandurmu loro gede, Mak. Iya, urung tuwa ya. Loh, justru saya ngono mah enak kok. Legi. Heeh, legi ya nom-nom mah. Ora lho gede ujung. Iki lho Pak sing tak jikoki sing digelok ning. Oh, lemah to. Kuwi agak munggah ya kurang kayune berarti ya. Koyo kayune pendek. Timun rono. Sampai rono ambek timune. Ini calon akeh dhewe kuwi. Ayo meneng. Seneng rusak nek melok kuwi kok. Itu lho, Mak lho. Budi to wae. Loro kuwi to? Heeh. Ojo sesuk nih. Oh. Seneng aku nek jamanan oke. Ceme wae Pak, pek anu Pak. Tandur nek. Ya engko tuku ya paling piro ceme? Enek ijian kok. Mbok tandur ngendi? Ae tanahe lho sing panas. Ya, tandur jagung kuwi ya. Ndi? Kuwi. Iki. Jagung ge sik enom kuwi mbok jangan enak. Ya ora beda jagung jangan karo jagung ora. Beda.
Lo timun atau gede? Delek ngisor. Iya. Dipek ora, Pak? Ya Pak ngono Pak. Ngono nek ngono gosok ya. Tuwek. Mene rek. Malah enak sing legi ngono kuwi ya. Enak sing cilik ngono kuwi ya dah ngono kuwi. Adamu kurang gede ya. Bismillah. Dia anak timun. Kidul dia ono. Makan banyu udan kuwi soalnya kok. Gak bosok ngene lho, Pak. Boleng. Nek banyu udan, nek banyu udan ora. Nah, di sini kemarin saya tanamin jagung nih ya. Jagung, nanas. Ah, sing kene gak urip, kene kena anu, kena apa itu? Kena dingin ini guys. Ini saya tanamin kacang tapi nggak numbuh. Karena kena apa? Iya. Beda ya, Pak ya? Oh, gak kena panas. Timun berarti cocok ya lo ya. Nah, timun cocok berarti. Berarti sebenarnya kayaknya timun wae. Lah ya timun cocok lah. Berarti sebenarnya kayaknya timun wae. Karena apa? Ini kurang panas. Panasnya kurang soal pohon ini lho. Lah adikmu ya apa wis iki lho. Kacang kuwi. Kayak ngono, Mak, kacangnya. Nang ngisor menang. Lumer nang ngisor reget ya ngono, Mak. Lah kan timun neh lho. Heeh. Aduh, kasak bahannya. Belum kita lah. Harusnya ceme sing akeh dari cemene. Heeh. Anu ngun galengang kuwi yo urip yang kali ya kan. Ane galengang ya. Timun kok akan lepit di sini timun. Silik dhewe. Dilutus. Memang enak sing nom-nom kuwi ya. Lho guys, timunnya. Wah. Timun, oyong, kacang panjang, guys. Ini kalau beli udah 10.000 itu. Kita nanam sendiri enak sekarang nih. Sering-sering iki timune Oh, seurip. gak ono anu. Iki ambruk iki. Oh, kodan wi. Angin. Ini tak. Kita ngambil bayam. Nah, ini bayamnya tiap hari dia ambilin bayam nih, guys. Tanahnya bayam yang mana? Sambel kan ijek. Nanasnya mateng lah ya. Kelihatan. Burung. Tapi wis suwek. Bayamnya tuwek. Gen anu, gen ukul neh yo. Lagi betul. Lah ya. Ini kalau bunganya jatuh, dia nanti numbuh lagi, nggak usah nanam lagi gitu. Biar jatuh sendiri itu apanya. Iya, nanti tuwek ya. Hah? Tuwek dulu angkat. Ojo. Kan seminggu kah, 2 minggu kah palingnya ya. Kok pangan isi bajing. Nanasnya udah mateng, udah mau mateng. Nah ini tak tanduri nanas kabeh. Iki suburi meniki malah iki, bayam ya. Bayung. Bayung ya. Ora kena apa ya omo. Lombok nang Mak. Teng Mak. Kuwi. Iki beri apel batu keri. Apel lah. Kuwi. Endi, Pak? Berarti pengaruh sering diimpuki ngene Mak ya. Itu mbok impuk ya apik. Lah ya berarti apike diimpuki berarti ya.
Ini air yang buat apa itu? Kalau nggak ada hujan buat siram-siram. Ya, wingi udan ae ya. Nah, cabenya tapi belum begitu numbuh banyak. Lah yang lagi dek kapan? Belum pada setahun. Ini tak cemplung gini. Isi yo, sani ras. Ayo nenek anu nenek. Jeblok, Mak. Jeblok mana satu. Lha kuwi? Endi? Kuwi apa kuwi? Oh. Bosok tapi. Gak wis sing kotor apa? Enek nyolong nih. Soalnya nggak ada semprot obat-obat nggak ada. Ya kena banyu terus juga. Ini nanam nanas 2 biji di sini ya. Kencurmu anu ora? Lah ngarepmu urip kuwi? Oh iya. Urip kabeh ya. Tapi kencur bae suwe bae ya. Suwe tapi nek sekali oke yo. Ejan. Pepaya, kalau pepaya wah banyak pepaya. Mateng. Mateng kayaknya piye? Lah mas pan codet nan ngak. Heeh, panganan. Pan manuk ngak. Sing gak enak no. Nek mbok pangan. Ya ora. Mbok singgah apa ora ngak. Lah singgah wingi enak to. Nah kuwi. Iki to? Nak jeglok-jeglok ya. Iki kok gak uang yo. Apa nih? Gak ndang dhuwur rambut kayak yang Apa? kasane. Melayune nih. Ya kuwi kok yabuk bakaran nak ya. Terus tak koki. Oh. Mangkel iki wah dilutus enak iki. Karo timun. Coba jabutan ini apa terama? Banyu ini jabutan. Endi? Iki. Ngalah ora? Kene. Jabutan mas sendal ngono kok. Nah. Gak nyala apa. Takone sana takone. Ini ngene. Capatan ora apa.